Jarananku anangke agung budaya Mijil saking Daya tulung agung gelar pagelaran Ageng promiarsa tansah ngrembaka lestari witata kuncara sain dening Nuswantara kali sambi kala mugia jaya salaminya tulung agung gelar pagelaran promiarsa tansah ngrembaka lestari witata kuncara sain dening Nuswantara kali sambi kala mugia jaya salaminya anangke agung budaya Mijil saking daya tulung agung gelar pagelaran ageng promiarsa tansah ngrembaka lestari witata kuncara sain dening Nuswantara kali sambi kala mugia jaya salaminya tansah ngrembaka lestari witata kuncara sain dening Nuswantara kali sambi kala mugia jaya salaminya jaya salaminya Duri mekaten Maros Agung Budaya ingkang sampun paripurna pramila kita nginjak candhaing adicara minangka purwakane pagelaran ing telu punika paring senggahan ingkang arupi atraksi ingkang kula mangke badhe paring kasugahan dumateng Andika sami. Lampune ndak nek tepatene to.
Inggih. Lho niki kanthi komat kamiting eyang wari dalayang betur memuji mring Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit gondoning menyan gondo arum sumebak ing angkasa minggah memuji mring Gusti minangka sarana nyuwun Gusti ingkang ngakarya jagat murid rahayuning sedya wontenipun pagelaran campur sagung budaya pramila kasuwaken wonten para-para ingkang mijiji kasuwun medalipun para ingkang ndhaken bakaran jejiwan ing dalu punika. Kumebaling gondo arum minangka sarana memuji mring Kang Maha Kawasa. Niki kasuwun dumateng Bapak ingkang asta mobil sigra petak kasuwun dipun inggiraken amargi wonten mobil ingkang badhe liwat penting pigang wigati. Sepisah malih mobil sigra warna putih kasuwun dipun pinggiraken amargi wonten mobil ingkang badhe lumampah wonten tiyang sakit. Medaling para seta suta ingkang saking guwa sajroning sasana ingkang sami agem busana kethek putih utawi monyet ugi kethek abang kasusul ana gondo arum aku jumedul bakal mirsani rene ning aku ora bakal ganggu gawe marang anak Adam. Iya. Aku teko kene iki mung paring rewu ndedonga marang Gusti Nggir Bodong. Aku ora bakal ganggu gawe, aku bakal melu anyekseni sira. Anggoning kula wentah Kang Putra Nggir Bodong muga slamet rahayu nir ing sambe kala. Iya. Amarga siramu ning kene kasuguhan awujud kemubuling gondo arum kamenyan. Mula sira iso nyedot sajroning rasa wondene niluputi kabeh padha njaluk kawapura. Iya, ora ana sing luput nggih. Iki gondo arum aku tak nyedot. Rasaning sajroning atiku katon puas. Kok. Kepriye ger sing kok rasake aku ngrasane gondo arum. Aku wis katon lega muga tansah rahayu slamet ing sambe kala ya Nggir Bodong. Aku tak enggal-enggal nyuwun pamit muga kabeh tansah pinaringan sehat rahayu ingkang gadah damel saha kanca rewang para tamu kabeh ingkang samiya makarya ing dalem kene. Aku tak nyuwun pamit. Iya. Sing hati-hati sira mbori papan panggonamu dewi-dewi. Iya, matur nuwun. Matur nuwun Mbah Wani. Katon padang yar kemrawangan sajroning pepanggungan kanthi padang kaya sajroning manah sajroning ati tansah kabarengi ati ingkang suci kabarenganing ati kang duwe rasa jujur samyong rebut ngarsi padha
dawuhnya sang nata sajuru juru ngayahi karya wis katon para putri-putri kang wedhis yoga angentasing karya nindakake jeji bahan ingkang awujud tari kuda senterewe para putri-putri ngagem busana sarwa indah busana sarwa abrit busana sarwa abang lir pindha ombak ing jala nidi kanthi jumajering para tamu ingkang samya amir sani kanikmatan sadurunge mana lenggah kanthi satata wiwit ingkang muda tuwa saha lare alit Pancasila gones Pancasila Rama dasaring negeri Niki para Bapak Ibu minangka perwakaning pagelaran dalu menika sampun kaparingaken para-para ingkang sami purban sedaya ingkang ngagem busana wiwit saking busana pethak awujud ibaratake para makhluk halus wis kaparingan awujud gondo arum pewangi ingkang dipun kebul dening Mbah Hyang Wari dalah Hyang Rigan kanthi sami bodho bebingaipun sampun balik papane dhewe. Kanthi menika paring pagelaran Okade ingkang wujud sendra tari jaranan Cinderwi Gaya Putri ingkang dipun tindakaken saking putri-putri saking